jadi surat Al An'am. saya tak kuliah ayat piro lagi. Ayat 128. Ya, ini masalah jin bersekutu dengan jin. Apa jenenge? Ya, 128. Al-An'am ayat 128 nggih. Yani wal qurlan ilingosiro yauma nashurhum. Yani wal qurlan ilingosiro yauma nashurhum ing dalem dina nang ngumpulake sapa sira sapa ing sinten sun Allah hum ing makhluk nggih kabeh makhluk. Binuniki lanon walailan ya nashurhum keneh ya shurhum keneh. Allah tegese sinten Allah Allah Subhanahu wa taala al kholko ing mah makhluk jami'an halai kabehane dadi pada hari makhluk itu dikumpulno kabeh oh dikumpulno kabeh bahkan sing kumpul ngantek no binatang de biri yang diadili ya. Diadili satu persatu iki diadili antara menungso mbé jin wa yuqalu an den ngendika akelahum marang makhluk ya masyarul jinni iki jin iki gimana malaikat iki ya masyarul jinni he gulungane jin qodistaktartum nggih Teman-teman nggih, wus napa niku teman-teman. Apa iku akeh nggih, nyasarake sapa sira kabeh minalingi sang sing menungso. He para jin kowe iki wis akeh nasar menungso. Bya waim tegese kelawan oleh nasarake siro. Wako qolalan ngendika sinten aulia uhum nggih, pira-pira kekasih jin. Yakni manungsa alladzina yaqul pan awake atauhum nggih. Kang taat jo paladhina hum ing jin. Wong-wong sing taat nenggone jin. minalingsi bangsa bayani sayang menungsorob banaduh pengiran kulo ya Allah istam ta'a ta ngalap seneng ngalap bebunga ngalap seneng sopo baduna sebagian kita badin ing sebagian liane kita itu apa mengam, saling menyenangkan diantara satu dan yang lain lainnya ya ini menungsorob dini saling menyenangkan. Jadi jin itu kayak kesenangan nih menungso. Ketika menungso taat nih goni jin, jin seneng dengan menungso yang taat nih goni jin. Ya ini ngongkon -ngong, kayak sajian, kayak sajian kon buah iupom, buah iupom, kan mak seneng deh nih jin nih. Mak aku panganane panganan nih jin sih setan, kayak sajian dan lain sebagainya. Ini. Berdoa di situ, itu jin sen seneng. Jadi dia itu merasa senang dengan ditaati manusia. Manusia seneng menggoda dituruti karpe karo jin dibantu kok iso, iso Pak. Jin niku iso jaman Nabi iso nyolong apa? Harta zakat nggih Pak e? kurma iso dipangkul. Mulane wong-wong panen iki nek pepanen gak maca bismillah kuwi iso-iso ketoke akeh barang dipanen karek sakithik. Iku asline ditolongi jin, Pak. Jin sing de'e sing ngabdi ning gone menungso. Mulane sampean pepanen maca bismillah. Wacano ayat kursi gak apa-apa. <laughs> Pokoke berdoa intine. iso diusungi jin niku. Ngene lho, mulane wong memek pesugihan sing mbantu jin iku bisa sebenere. Cuma iku pelanggaran syariat melampaui batas antarané batas manungsa mbé jin kaya ning gone surat al-jin kemarin Iso Pak Dhe ngusungi jagungé sampean, ketoke akeh panen nek ngukur le sakmene. Wonten kan wonten niku? Wonten. Lah iku nek cara cara wong Islam ya kita cukup berdoa kepada Allah dan banyak bersedekah. sedekah. Tapi nek wong-wong ngono kuwi biasane dipojoki beneng sawah, sawahe. Muga wis mbolone nenggone jin karo jin, aja colong iki mbolone dhewe kan ngono. Ya kan ngono. Aja colong, selamet. Panen yo akeh, muga gak dicolong jin, gak dicolong setan, oh panen iso akeh. Golek sing kira-kira gak bolone dhewe cah kan ngono. Wis mbolong ngono bolongi engko dhek malah prei engko kan ngono. Eh? Nggih, yo golek sing kikek gak bolone sak ana wae, sing gak bolone, sing gak bolone gak tapi nek dhek berdoa kenean. Nek nah, sing berdoa Insya Allah, mboten setane gak iso nyolong. Mulane resep e apa ben gak dicolong ya diantarane dibacakno ayat kur? Kursi, sebagaimana kisahe Abu Hurairah. Hurairah, ketika jaga harta zakat dicolong karo jin. dicolong iku dinggo dhewe jine uga dikekno wong padha sak itu. Mang dek ya, anak anaknya butuh ma makan dan jin juga iki termasuk dalil jin juga makan makananane menung menungso detail dimakan semacam aroma-aromane ini, ini jin niku. Ya kembang-kembang berengu dicil aromane nek toko-tukun saiki gang sing wis modern sing ngono hotel dhewe wis kembang Pak, nganggo minyak Minyak

mungkin ya, gue lo mau denger ya, mungkin dorone juga nanam jagung, panen tuh diwake, di peno, kau tangga tangganya di tilo, kan sakit mawon. Oh dia mau alam gak ngerti prosesnya pak, <laughs> gak ngerti prosesnya. Tapi yang jelas Jin bisa mencu, mencuri. Melainnya ketika kita manen dan lain sebagainya itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan banyak banyak bersedekah, nge, sehingga menjadi tatfaul ba, bala Jin kayak isonya nyolongan gitu. Bahkan Bahkan kalau nanti piring ya, nanti piring ya buktinya pukulang-pukulang di atas, tiang-tiang ada pesugian di daerah, ya masih kabupaten Tuban lah ini. Ini aku modeli, barang pesugian ini aku tetap mergawi, ngebahas jokong dan lain sebagainya, Pak. Tapi ini aku, aku laranglah iku didulnya Cak Badi, Pak. Ini aku modeli, timbangan ini aku Pak. Lha iku iso wae ditumpaki jendjen kuwi menawa dijombati kan muna. Kan muna, pas nimbang tuku dienthengno diangkat mungkin Ye, kemungkinan lho nggih kula mboten ngenter bos tapi wonten critane ngoten. tuku ke, timbangan rego larang lah iku badi. Lha iku ana kemungkinan kan wonge bar anu dan isek ana model tiap-tiap bulane ana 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 modelnya wonge. Lha Pak. kulaan. Lho nek sampeyan mesti pengen model ngono. So mbener kok iki ancamane ngono. kulaan piro wis masalah rega gak kuwatir, pokoke timbang-timbang wae bareng ditul timbangane malah mundak antap, muga gelem pas tuku dijumplang karo jine menawa kanon. Enggak wonten. Kasus ngoten niku ketika kita berdoa Insya Allah jine umpama sing ape ngakali mboten sa mboten saged malah wong islam iku berdoa di situ melane ape metu misalnya pe adol nebasno jagung pe metu bismillah tawakal tu Allah wis dijogo karo Allah insyaallah jagung em oga timbangane oga di karo jin kan ngono <tuh> kan bisa jadi banyak cara loh banyak cara mereka itu untuk mengkacaukan suasananya wong-wong sing bertakwa tapi ketika kita bertakwa benar dilakoni ilmune dengan banyak berdoa insyaallah mereka tidak bisa tidak bi tidak bisa kowe tok e wakeh ginane tak delok iki Pak um apik lemu kok ukur oleh kan ngono nonton ya kemungkinan kemungkinan itu ah, ada sehingga kita harus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ya nggih dadi iki mang untuk ndi mang ya oleh kemaca ngantek ndi ayate mang ngantek lali nggone urung tak waca cuman sampun nggih Al-An'am wa atqur ay jami'an. Iki mangke waqa lauliya'uhum nggih. Dadi ngendika sapa kekasih jeneng mau aladina wong akeh atawa uhum nggih. Atawa kang taat Anut sapa wong akeh mau hum ing jin minal ing sibe menungso robana istamta'a bidunabadhin nggih. Bi badhin nggih. Jadi, intafaal al-insu bita jinni lahum asyawati manggiyanya. Jadi, intafa al-manfaat sopo al-insu menungso jinni kelawan pepaisi jin lahum maring menungso asyawati yang perpura kesenangan dunyoh. Wal jinnu, wal jinnu lan jin juga mendapat kesenangan, bito atil insi kelantate uh, menungso lahum maring jin. Jadi, jinnya juga seneng ditaati atiku jin senang. Wabala kenalan opoiku. Tumekana ing kita. Wa balanalan tumekana ing ingsun ajalana ing apa mangsane ingsun ing ajal ingsun ngono ya ajal ingsun ala dina ala dina apa iki ses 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 Wa balalana lan tumeka sapa ingsun ajal ana ing ajal ingsun alladikan ngoten nggih wa alladina nggih kliru nggih tulihane cilik-cilik nggih dadi wa balalana lan tumeka sapa mong ajalanah ing ajal ingsun alladikan ajal takang nggih paring ajal sinten panjenengan ya Allah lana maring ingsun wa utawi ajal yani waktu sing wis ditentukan iku yaumul kiamate diena kiamat, kiamat wa hadha iku tasah iku ta, ta Apa jenenge nelongso minhum saking manusa lan jin. Omong ngomong mang omong nelongso, de'e ning wis nelong, nelongso. Gek biyane padha-padha ngalap seneng ya Allah, de'e seneng, nggih. tak taati aku seneng ya perkara dituru, diturutin ngono. taala kula ngendika sinten Allah taala maring apa iku manusa lan jin mau. Ala lisanil malaikat ing eh, atase lisane malaikat. An naro neraka iku mathwaqum nggo netep sira kabeh. Lho. Neraka wong bersyokutube jin iku jaminane somben ancamane neraka. Ngujarane kok oleh bantuan jin ketemu kirang perkara ne Al-Qur'ane wae mugo oleh kok. Maka kum tegese nggon netep sira nggih Khalidina kekal kabeh wong nek wis ke kekal muga si sirik tergantung sirike nanti Bersekutu dengan jin nanti ada sing masuk sirik as gur ono sing masuk sirik ak, akbar uga anggur melebu, terus kekal kabeh mboten ana lanjutane nggih fiha neraka illa ma Allah isyan. ila kejobo ma yakni sopo wonge akan kang menghendaki sinten Allah Allah kejuali sing digendaki Allah yakni mlebu neraka iso dien dientas. meskipun musyrik dengan jin yakni nek dhewe sirike sirik asgor koyo dene kemarin kae kan keterangane sirik asgor mbek gak tergantung hatine nanti apakah dia berdoa tadi penuh ketundukan dan ketawakalan atau tidak atau hanya wong anutan anutan kowe wong umum sing ning prapaten rata wong anutan anutan lho Pak Koyo misale keluargane mana penggawe mangan utan-utan dhek gak ngerti. Masuke ning sirik as asgur. lagi iki ning kene diancam neraka tapi apa? Illa masyaallah nggih. Kejaba sing digendaki oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Yakne uh, diterangno wa an Ibnu Abbas sanging Ibnu Abbas annahu sak temene masya Allah nggih. Iku fi man jelasno ning gone wong Ali mak ngerti sinten Allah Allah, ana hum satengene man sing masallahu mau iku yu'minuna mereka iseng mati gowo iman, berarti ora gak sirik ak akbar lo. Iku termasuk diantara dalil bahwa wong sing wis mlebu neraka perkara sirik lah iki dalam hal ini sing sirik asghar, apa-apa srike, sing sirik akbar gak ditas, sing sirik asghar di ditas. Iku dalile songko ngene Al-Qur'an Mbak. Enten. bahwa di belum dalil dari ha? hadis bahwa wong mencemben di entas mesti mlebu neraka. Nek sing iman syarat e. Ngoten ngono. Ojo oh, arep-arep sedina ta? iku 1000 taun. Taun. 1000 taun hitungan donya. Sampene urip ning donya gene nek bar taitung Pak? Pa, urip ning kita. Saandenya kita hidup sekitar 80 tahun itu hanya satu jam akhirat. hanya sekitar satu jam ya pak satu setengah coba hitung male pokoknya kira-kira samun lah sekitar satu jam atau lebih atau kurang kita hidupi ya ini hanya mampir ngombe nih coro wong jowo karena berarti kita dihidupkan Allah yang mengukur satu jam setengah sumben balik nah neng kono sing la lawas nih abadi nih kekal dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ini sampean mulu melebur rokok nih dulu gak puas dinos dinos sedino kono ikut tahun gak wes Hmm. Ya, ya. <laughs> mbok gak bisa dibayang kita gak boleh nge -nge. Kita berharap kita tidak masuk neraka. Kita berharap masuk surga tanpa hisap tanpa ada Kita lanjutnya.